siri areng ngajar wong lanang bendang tuwek dijak tukaran ae ditarani wayuh ndak oleh ning mek nukari ae akhire wong lanang kuwindang tuwek jale contone wong omah-omah kae sing mati dhisik lek sing lanang perkarane yo ngene iki ya rata-rata ngono kuwi makane wong wedok ndak usah gampang curiganan lho tok. Berarti sembarang barang ki sing salah wong wedok yo ora itu sing pantes dicurigai nanti ya wong lanang tak balik kaya berdolong ngono kuwi lah iya timbangan ini kesuwen nang ngerti pegat nih ngono lho ndang ngerti surat nek ora gelem pegatan berarti ndang mulih rukun nang omah terus piye carane ben tambah bocah kaya anak iki malah bener gitu lho yo pemilih sing ndi milih pegatan apa milih gaya anak kaya anak no lha aku gak kabeh lho ngono lho wong wedok iki mesti ruwet dia ni salah diurani ora bener wong wedok kuwi bener terus wong lanang kuwi panggonane salah kuwi lho undang-undang.